cahayane jan panas. Oh, api tanggulane. Wah, iki apa iki? Ah, bro, iki sapa iki sing brone? Ini iki repotne wong tuwa ngene iki. Ngene lah yo. Sore. Saatnya menikmati kehidupan. Sawah mening-mening ini nek ndak dari duwe ya rugi lho. Dan ini iki urip-urip enak ini iki kudu sehat terus dan sawah dadi duwe. Dan iki nyame wae men opo iki jane. Yo. Nembah sik enak. Yen lewat aku kelingan. Lewat tok ora wani nyelok. Malu lho aku ngono iki. Yo, ngombe sik iki. Ini harus diawali dengan air putih godokan. Wah. Dan soker. Dengan sepatu. Ini iki. Kehidupan sapi dino ya wis ngene iki ndak apa-apa. Sing penting iki ora perlu mikir gengsi, mikir isin wong lanang kok. Cae apa wingi jenenge ning sawah ae ngono. Wong sawahan ki ora apa-apa. Nek iso sawahe dikelola dengan apik ngono kan udah kena dikiragat sekolah anake ngono. Jeneng koyo ngene mikire teko bojo. Kan. Aku neng. Aku njaluk. Sampe opo mas ali ya. Kan golekne ning sawah. Pak. Golekno. Kok anakku piye to? Ponak aku goblok meneh gitu. Iya, kan golekne wong. Ah, ya betul. Wong kene juga. Jangan golek wis kuwes liram. Wong sumbah-mbah kae. Oi, Mbah. Apa ngene? Wah. Re di nyawa kowe. Ya rene iki lho. Wah, kene, nih. Ibu kene. Wong aku. Gak ngombe ne. Ngombe sik. Gak ngopi. Wah, prei iki kopine entek lho. Apa entek kopine kok? Kopi entek. Ala iki. Ndak apa-apa lho. Sing ngombe sik. Enak. Nah, jane banyu putih. Iki Mas ya. Ya ampun. Acak kali. Engke sarapan burung. Tek kota kabeh pun mesti. Iya. Iki akhirnya wis sarapan cuman yo kurang anu kok. Kurang asupan. Ndak ngono. Kurang apa? Kurang pap darinya kuwi lho. Yo walah. Kok lemyong nek wis ndak perlu iya ya. Atau gulung teh, kopi teh ndak usah maksa. Yo lek yo. Senajan to mau banyu akuan ning panggah. Panggah menyehatkan wis pokoke. Ora ngono, panggah ngene lho. Senadyan to banyu akuan ning panggah. Ah! Kuwi lho wong lanange nek kowe ya ora lanang. Aku lan jajal ya, Le. Iya. Sik, Le. Engko iki Pak panggah. Angkat to ya. Heeh. Po.
ya kuwi. Soale piye ya wong lanang wis to, ndak perlu kaya wong wedok ribet-ribet ngono lho. Apa anane? Dan wong lanang iki sing enak indan dicanda, sing renek. Gua ae. Renek. Ora wis to, ora perlu angel-angel. Sekirane wis piye kok sepeda motor ngono kae lho. Sekirane kena dienggo bensinnya eneng ya di. Nek bensinnya ya wis ning omah. Nglimpruk ning omah ae ngono nah. Bae ngene iki ya mlaku kok rene le. Kuwi mlaku. Mlaku sawah. Iki yo mlaku golekne ponak aku. Wah sekolah ruwet ora golekne apa enggak aku dhewe lali. Nah, sama saiki ora ngono le sekolah wae. Sekolah Kon turut dalan, kon turut sawah. Wah aku yo lali barang golek kotong. Golek dhewe aku ndak paham apa maksud ngono. Lah nggo apa to ya tak ewangi. Wah aku golek apa barang kene aku kesel sedikit mang. Wes nek ngono nek pemeneleng ya tak golekne le. Iki sampeyan iki apa sawahmu lho iki? Apa iki apa tandurmu kabeh iki? Iya to le wong iki mbae iki nandur apa jenenge kuwi? Apa? Kecilikane Pak sing mbae to. Iki iya to. Mbae kecilike ora sekolah le trimo nandur-nanduri sawah ngene iki. Kecilik. Lah iki lemu nandur ke kapan iki? Oh nek iki lagi rong sasi le pakai toko lho. Wes ngene iki enake yo an kebon. Winier gombiro. Ora nek wini iki yo larang. Nek larang yo larang le jane ning bae yo diimbangi karo utang-utang tanggane ngene iki yo anu bae ora apa iki duwe. Sak apa jenenge? Per kilo to wini. Iya to. Piro? Per kilo. Kacang per kilo ning kacang piro? Kacang iki per kilo iku ya juta-juta ewu to le. Kilo iki sawahe 2 hektar. Ambole ra mbae duwene nggo sawah iki bondone. Ya ngono didal to, ge karaoke ngono kopi. Kok karaoke to lembah iki wis tuwek. Wis ora dasi ngono iki. Wis tuwek lek anakmu ning ndi? Anakku yo wis karo bojone to. Aku yo pengen aku dhewe. Anakmu saiki ngopeni bojone. Iya to, bojone ngopeni goplok. Opeh yo cahe di siki lho pas jaman aku serawung karo bocah karo cahe bojone yo ayu. Koyo betah. Mas, Betah le saiki kita yo ngono kuwi betah nang omah. ya aku wis ora gagas masalah apa. Waleh aku ya. Waleh ki apa? Mas yo ganti wong. Ning tema percakapane padha ae ngono. Mangga. Maksudnya pangga kuwi ya. Mesti awal kenal itu yo penasaran teko apa. Sekolah barang teko Mas piro ngene. Engko nek wis suwi wis dadian ya to. Maleh. Ora penik apa jenenge pertanyaane gede. Gedine piye? Gedine engko jam awan lah. Yang bobo. Yo ya jan-janan Kesel engko cake dolan. Terus apa barang iki jenenge? Kaya yang udah maem wis maem bro ngono. Terus wedoke ngrengek, "Moh aku mau maem." Ya aku mau maem, moh pokoke moh lho. Lara nyeblak moh. Kowe nyeblak aku tak mendem ae, aku yang ngono piye? Yo, Kowe iso wae. kok to nek we ngono kuwi jam bae. Bae yo. Dia jalan semboyongan. Kowe ra anu le ning kene. Gak apa-apa to cokot jiglong. Jiglonge jan ngomong. Lah piye omahku ning desa iki wis ora perlu diketuni. Desa iki penak. Bae yo jiglong ae. Delok sawahku yo. Nek pemene we eling golek apa ngono. Wis kae iki pas aku yo rene to ning iki. Kaya kita iki nek bocah ndadelo. Mosok to le. Wong aku gane ning kene kok. Kane ning kene pas kae paling lagi balik. Walah. Balik. Tapi sapa kuwi sing nyolong kuwi? Pokoke bocah kuwi nek ndek kae aku kuwi kaose biru. Lah katoke pengen kaya aku ngene iki. Piye jalure nyolong kono iki? Oh alah Pas katami posisi, dicolong. heeh. Yo iki aku tuku neh lah iki. Oh, alah. Tapi piye? Sakno ya. Kayak kuwi rego piro ya? Alah yo ora paling 100 widak to. Iya nek bayar dasi kowe tuku. Alah.
dia wis ki guguran sedina-dina dhek iki meri, mbuh merine mergo nyapono to. Polisi tak beteng, tak goleki ya tekokne sapa jenenge pun aku barang. Kadang aku mbok entasi kurang kae. Lah mbuh wasu kurang, tak wasul ngono sono. Lah kok pirang dina iki arep tak apa jenenge arep tak nganu wis. Alah ikhlasne aku kok tak saiki rasa sam saiki nek kepepet mesti kepepet no nglakoni tumindak sing gak becik. lah ya Padahal kudune wong gerang-gerang kabeh. Kudune iso milah karo milih. Endi sing apik, endi sing elek. ya kuwi lho Wis ade, kaya mendem barang kuwi ya kudune kan iso nyampingi. Mendem iki ngombe kuwi lak ngono to, ndak oleh. lah ya sing ora oleh nisan mama Asline iki yo ndak oleh, ning yo piye nek. Sing bare sakit yo dheke no. Ora kaum hawa yo jan no, ndak umum yo. jan Ah! ciri-cirine bocah wi mau piye Kaose ki ngidal rupane biru gitu. yo Terus bukan karo yo kathokku ngene iki. Kuwi sindale sisian walu karo meli biru. oh ya oh jajal tak panteng ning kene lah golek nek temu nanti temu Ngomong ini. Aku yo. Oh iki yo apa jenenge? Aku yo burung ngomong tok. Masalahnya aku kok awan arek apa jenenge? Arek metu lho, represi. yo Yo nek suwon infone lho ya tak dhisik ya. yo Iya iya. Enggak. Kan wis sawangan aku yo arep mbok mari. yo hati-hati lho le Oke oke. Saya aku yo. yo le dang Yo yo yo. hati ketok arek luhur iki balik sek iki wis luhur wayahe leren. Wah.